Keluarga Agung Seni Beksan Mudo Laras Jireng. Panjenenganipun Bapak Jamari, Bapak Kunawi, Bapak Tole, Bapak Sukijan, Bapak Sarto, Bapak Miran, Bapak Sukeni Sumawono, Bapak Ngaturi. Pak Ngaturi sekolah Lepen Bromo. Aki, niki Pak Jenggot iki. Fitri Catur Ponco Sabto Asto nggih cukup. Yo.
yuk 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 mubang mubang lo sayeti modho laras ing sore.